ngeten iki. Kuwi kuwi anu kuwi anu nemen kuwi di anu. Plekat lho, plekat. Nah. Cantrol. Mas Da Yusuf. Gambare Ki Yusuf. Nah. Ini Mas Da Yusuf. Apakah arti Mas Da Yusuf? Artinya apa? Sesuk takon Omega. Sin. Wah. Lah. Cil nek urung rampung jut ngamin. Hei. Kuwi balaku aja diantemi. Lho ya kok ndek bola kok ora sesuai karo jenenge kok. Ora sesuai pripun. Bocahe kaya buta kok jenenge percik. Kuwi kentros kuwi iki kentros. Iki pancen wiyaga iki jenenge neka-neka karo pengumuman. Iki sing kendang iki coba. Sing kendang. Iki jenenge sapa nek ngerti? Ganteng to? Ganteng. Kimpul. Kimpul. Kimpul kok iket-iketan lek ya iki itu. Mongko iki ndrik emen cilik ya. Urung kawitane brangta wing manuk wis nalani katresnan. Iya, samemberikan. Manukmu, Mbah? Nang sampur. Yang keng bokor. Kanca utawa bokonge kancane. Bokore. Bokor kencanane kok dadi ketularan aku. Sredenan ning kasewakan. Busana maneka warna maneka warna sebab puspita ing hadiyana yang pandra sarwa rokma renggeng manik noro wata Prabanya kang sumirat Abra Prabanya kang sumirat Kanyareng teco Gilat sisiring tadit, sisiring tadit. Wimbo kondo amri, mi. Mahuto mandu separan mengambar kuongas ngebagi madyan yang pasiwakan pangdiu Yo, iya ana bintang tamune sapa Mbak Elisa ora karo salah su. Oh iya, ngedoh men le lenggah.
Iya. Lah iya, peteng ora ketok kamera, mau ya cedak dalang. Iya. Iya. Ora ora ciacie. Nganyep ngene. Lah iya. Ya matur nuwun karo mau dikancani Mbah Waluyo. Oh iya. Wis bali. Wong enok. Ayo kur njipuk dit kek mulih ae mau kuwi berarti. Lah iya. Diaturi munggah panggung yo diserampatke. Iya. Serampat. Kae lho, Mbah. Iki lho ana sing nganggo kabel, Pak. Oh iya. Lah. Cet sik. Iya. Iso ora? Iso ya. Aku jane milih sing nganggo oyot kuwi. Lah. Kok seneng sing nganggo oyot? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lho, sampean ki Islam lho? Lho. Piye to kowe iki? Piye to piye to? Aku ki nek Jumatan mangkat kemis. Mulih. Lho mruput to. Mangkat kemis mulih setu. Oh. Ngono. Ngono. Mruput mulih keri. Rapopo. Nggih, kula nuwun iki kalih Elisa niki apa kepiye iki yo. Nuwun. Nggih. Anakku. Nah, kula niki putrane Mbah. Wow. Bapak kula Bapak Waluyo. Oh, nggih. Nggih. Bangun to, sami to niki. Padha, padha. Padha. Padha menungsane ning beda kelir. Lah nggih. Ora apa-apa niki. Ora percaya e, Pak, nek aku ki anakmu. Heh? Ora percaya. Jare aku kok Sulawesi rupaku kaayunan ngono lho jare. Lah ora. Lah. Ora percaya nek aku anakmu, Pak. Ya jelas anak, no. Anakku ning lingkungi jabe iki mbokmu wis meteng 300. Weh. Wah, siji bapak. Weh. Ora apa-apa iki ki arep wis meteng 3 sasi mbokne tak ijabine rak tetep anakku. Lah nggih, Pak. Lah nek wong meteng ki pirang sasi? 9. Nah, isi umah 6 sasi ki ora 5. Lah ya, tetep anakmu ya, Pak. Isi akeh turane. Lah nggih, Pak. Wis pokoke anakku ki tenan tak gedhekke biyen dhek buayan repote ora lok ilok. Lah repot pripun? Mbokne iki rak wis mati. Nggih. Matine gur sepele. Lah sepele. Kelilipan kelilipan apa? Kelilipan blandar. Lah kelilipan kok ya blandar yang lahirnya ini repotnya ralok ilok repotnya beribu anak wis biar ora semuanya ini yeah. Telung jam ada yang pamar kalau biduannya kok suwemen ora lahir-lahir bocah ki aku nanti gua bias yang ku nunggu bareng oh gerum biang buang lop iki lahir ini buat dia mancal biduannya biduannya ngomong beru ilmu hari murah marek
Wur, let sedilit kayak bedanya metu gendong anak ini. Undi sing Pak Waluyo dalam bu aku. Niki anak e bayi, sanes cempe aku yo. Ya udah. Ya. Niki anak e bobote patang kilo pitung on. Aduh mboten napa-napa nggih kepeksa bojo jenengan kula jahit Pak mboten napa-napa. Lah iya kok. Heeh sing penting kula dingenge ora ketak. Ayo ora kabeh. Kakon nang ibu lae iki lho men kena nggo mundhol layang. Walah uduk. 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 Senengane kok sora. Cah cilik ora kena telaten. Aku ya mudeng ah. Oh ya sapa? Neng sekolahan ki yo dikai pelajaran. Heeh. Pelajaran. Yo diajari jahit-menjahit ngono. Yo ora. Yo biologi. Nek biologi lek. Kok yo tekan kene to, Pak? Mau jarene nggon mudan. Nggih. Mudan mau jare. Mudan. Kene yo apa ora? Nggon mudan ora? Mudan. Ngeyok kowe. Hah? Yo ngeyok mudan kok. Wah, ngono aku udan angin ora karu-karuan. Lah yo dan angin kok tekan kene. Neng aku ora ngeyok aku. Ora ngeyok sebab apa? Ora. Lah ora keprah lah guru dan angin. Iya ta. Oh. Lah ora ora campur banyu. Dan banyu baru lho udan angin. Udan angin iki ya gerubuk-gerubuk tok. Ora udan angin ya biasane karo banyu. Ora kowe aku guru dan angin tok kok. Iya. Tur nek Jakarta iki udan iki banjire beda. Piye kok beda? Hujan lebat ning banjire ora banjir air. Lah, banjir bandang. Wah. Ora ana Jakarta banjir air ora ana ning liyane meneh Jakarta banjir bandang. Bener nggih. Padahal udane banyu lho kok. Lah iya banjire bandang. Bandange wujude kaya ngapa? Iki acarane napa Mbok Cingak? Anu Mbok Cange. Niki menika ngunduh mantu. Ngunduh mantu iki manten putri nang gone manten kagung. Nggih. Lah nggih. Iki ora ben-ben lho. Nggih. Pak Sutimin kuwi duwe mantu ora mung saka banyu sak-sake. Lah, banyu kuwi emas milihe. Wah. Ora jane banyu bening, banyu soda, banyu langit wis ora seneng, banyu mas. Banyu mas. Kowe banyu mas. Mas sing gone kok banyu. Ora ben-ben. Kene iki nek dadi manten. Cepet akur. Lah kok lu ademe kaya ngene iki. Weh. Ya cocok lah. Terus deloken to piyai sing do ngadeg iki nek piyai kakung karo putri iki nek kademen beda. Bedane pripun? Lah nek piyai putri nek kademen. Nggih. Ngene ya bener. Nek wong lanang iki piye Pak nek wong lanang? Ngono ta? Lah pusate anget iki beda-beda lho. Wes pokene. Nek wong lanang iki semlenget mungkin iki. Heeh. Golek gon sing anget mah. Nek wedok iki kene iki sing panas. Lah mulane iki nek dindrit seret umup kira-kira. Lah ate ngunamu ora dindrit seret. Lah nek gon aku yo gonjit. Guyon-guyon iki matur nuwun karo jenenge Pak Sutimin. Nggih, didongake teman-teman. Didongake pokoke muga-muga sehat mojo temanten sarimbit nggih nyolomban majane beberan ageng atut runtut pindho mimi hamin tuna. Amin. Mangke bagya mulya bebasan mangke sekar sempoko mulya sak wakul lanira. Amin. Kados keluarga ing saiku sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk rezeki kathah melimpah saged ibadah dhateng Mekah dalam Madinah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cil nek urung rampung juga amin. Hei, kuwi balaku aja diantemi. Lho ya kok ndek bola kok ora sesuai karo jenenge kok. Ora sesuai pripun. Bocah kaya buta kok jenenge percik. Kuwi kentros kuwi iki kentros. Iki pancen wiyaga iki jenenge neka-neka karo pengumuman. Iki sing kendang iki coba. Sing kendang. Iki jenenge sapa nek ngerti? Ganteng to? Ganteng. Kimpul. Kimpul. Kimpul kok iket-iketan lek ya iki. Mangko ki entrik emen cilik ya. Urung entrik kowe. Matur nuwun Pak Sutimin, Bapakipun dongane kulo. Usahane akeh lho Pak Sutimin iki. Wah, sing jenenge juragan iki padha karo aku. Pak Sutimin ki yo sapi mau. Pengusaha kayu. Aku ki yo usaha. Apa usahamu, Pak? Usaha kepiye le arep urip nah, aku kowe. Pak Sutimin ki anu, usahane kayu barang mau. Kayu. Oh. Ayam. Sawit sapi sawit wah sing gue wah iki heeh iki men buntut sapi buntut sapi buntut tok iki lho Pak Sutimin iki ngedepi sapi ngono wae patang yuta ngedepi sapi patang yuta toko kayu iki nek kayu iki saingane karo Pak Jadi kae
jadi kayak Pak Senen kayak gitu juragan kayu. Juragan kayu. Ini cari wes munggah pangkat, an maksudnya wes tambah tambah saiki. Neng nek gon kayu, masalah kayu jati karo dhisik dhuwur aku. Karo Pak Sutimin. Kaya an usahamu ya kayu. Karek ming kayu jati. Kayu jati lan bapak apa? Aku bakul godhong jati. Bakul apa? Bakul godhong jati ya luwih dhuwur ki Mas. Wit godhong nek luwih dhuwur. Bakul bakul pecel. Wah, aja muni bakul pecel wis 3 taun ora nang wayang ngene iki to. Ha. Nggih. Ana wong dol pecel gandeng 3 taun ora dodol pecel gawe pecel iso. Kuwi gawean 3 taun kuwi. Ya muga-muga penyanyi Pak Sutimin nggone usaha niku lancar. Sing sambi kala menapa kemon jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya. Rahayu Kang Kesti Basuki Kang Kesti. Amin. Monggo aku ning kene petruk Pak Lurah. Oh, Pak Lurah ya jenengane ana mine yo. Heeh. Kanggo men bayaranmu. Kok ngono mine kae iki kobis tok. Lah. Kenek sing kagungane Pak Sutimin nek Pak Lurah iki Pak Wagimin. Pokoke anggere sing ngarepe nganggo wagi iso dadi pengedhe. Iso dadi pengedhe? Wagimin. Wagimin. Widodo. No. Waliyo. Ora. Ora ngono kok. Cocok demen kok. Gedhe yo. Lah aku ki yo pemimpin. Apa pengedhe apa gedhe apane? Lho gedhe atine. Ojo ngono kuwi. Ono bapak karo anak kok takon gedhe apane. Gue nek tak omongi gila kowe. Arep ndelok ya. Wah. Non, kudu wayang kok didelok. Wayang ora kena ngono kuwi. Iki karo anak kok sembolang nggih. Iki anak dirabeni sapa-sapa tak penging kok rasah. Lah, aja. Rasah. Arep tak nggo dolanan dhewe aku. Eh. Aku dirabi rano sing jangan ke lodeh ya pak. Mongko seneng aku jangan seneng aku lodeh. Mongko jangan lodeh. Isinya apa biasane? Nek jangan lodeh ki nek gunain dhewe kira luwe. Luwe. Terus godhong so. Godhong so. Nah sing apik cemplungi balungan kuwi rada enak. Nek enak nek balungan ya balungan apa? Ya limasan apa joglo. Ora ngono to balungan ki ya. Balungan ki ya iso pitik iso. Iki lho. Wong wis ora dong wong Jawa sing jine balungan ki ya balungan kaya wedhus wae sapi lho. Terus dinaik direk bareng santen. Santen. Terus gorenge tempe garet. Garing, tempe sing goreng garing kok garet. Garet. Jenenge gak tempe garet to. Iya iya iya. Iya. Wis saiki ana pamundutan apa mboten? Oh, kathah saestu. Wah, sakmene kuwi. Nang iki amplope urung apa isine urung karuan semene. Aku ora ngurus isine, gur tulisane wae. Oh iya. Ning omah edo. Ora, ora, aku kok ora seneng omah edo. Iki sing dhuwur dhewe niki. Sugeng dalu Mas Dalang Isuk mugi-mugi karya-karyane melejit meluruskan. Wah, nggih saking Pak Ngadina Tangerang ya. Sanggar Jampi Kangen utawa Mas Me ya nyuwun gending rujak jeruk matur nuwun ya sawerane 100.000 monggo pun disimpen mawon riyen aku ngerti kok nek jenengan mau ki monggo pun cawer kali bintang tamu amoh napa oh mboten monggo pun pokoke disimpen nek nek kaya sliramu kan urung pati butuh saiki arep akeh wonge fokus cuek bae nek kaya aku padune rak ya gur tekan kono to. Mongko nek dipunjung kudu 100. Nek ora ya 50 ra apa-apa. Mulane tak kali bojoku nang omah ki ya mbiyen dek isih urip ngono nek dipunjung kae dipangan aku. Lah sesuk nek jagong balekno gek jagong 50 wae. Aku ya. Dadi di kerdus iki dibopong go bali. Nggih. Napa niku? Nah niki kula saking ingkang kagungan damel Pak Sutimin. Wo saking Pak Sutimin nyuwun gending caping gunung. Nggih. Pun lajengaken Jula Juli ya. Sing membawakan Elisa. Wo. Oh, jos. Mbak Elisa kan Jula Juli iki. Nggih, Jula Juli bapakku. Aku sik caping gunung. Iku lho tulisane yang membawakan Mbak Elisa lho. Hakene amplope tak gawa ra. Emoh. Jare kon membawakan. Oh iya iya. Oh sik. Nah. Sedaya tenaga kakung putri saha kula kentunaken kagem sedaya tenaga kakung putri saha sedaya apa iki? Daya apa kuwi ya mbon maca karo. Nggih, wacanan. Nggih. Sedaya endi to? Ngisor dhewe niku. Saha sedaya kaneman.
Kaneman. Sinoman, ya. Yo. Kaneman iki ya sing dadi Sinoman kuwi. Lah nggih. Kanoman Sinoman. Nggih, iki sawerane ji loro, telu. Pun monggo amplope tak balekne. Nah, isine gowo kok. Ora nesu le wong iki suci to lah, gua ngapa tak amplop. Emang diguang ya, Pak ya. Genten profile Pak Sutimin tuan rumah. Wih telat lengek kae iki. Oh iya, diwaca sik. Kowe Pak Sutimin kalih Bu Puji Saryati. Oh nggih, garwane. Ya, ya. Iki apa sapi niku lho, jual beli sapi kalih kayu. Oh, lah iya dipaca dulu. Sik enom kok maca ora iku. Tunjukkan, Pak. Iki utekku kayak buyar-buyar tenan, Mbah. Genah. Kena beruat ngene kok. Padha wae to. Motone ra digowo. Lah tulisane munggah medhun gak aku. Kok tulisan munggah medhun ki piye? Lah ngene-ngene gak bergendruk barang ora iso aku. Heh. Profil tuan rumah Bapak Sutimin utawa Puji Saryati. Dagang sapi, jual beli dan kayu. Surodadi Umbul Rejo apa Umbul Harjo? Umbul Rejo. Umbul Rejo, Poncong GK Gunung Kidul. Padha iki padha aku ki ya jual beli padha wae. Apa jual beli apa, Pak? Jual baju beli beras. Walah. Ha teneh udan bendina. Uyuh jeneng omah. Iya. Ini ganteng meleh. Nggih, dibaca dulu wis komplit pokoknya. Saking Pak Kus bebek goreng. Nah, iya Pak Kus. Aku mau ya kepenuk, anu kepenuk. Kepenuk. Lah kuwi piantune nang kono kuwi. Lah iya Pak Kus, wah jantenan. Mbah, Jo. Pak Kus ki nek karo aku tenan lomo tenan lho Pak Kus iki. Lomone pripun? Walah, tenan. Wah. Woi aku wis tau nang omahe to. Heeh. Udah iki nganggo topi anyar. Woi Pak Kus topine anyar. Lah arep po? Yo. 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 Dipeke topine. Sing ping pindho. Woi sandale anyar Pak Kus. Yo. Terus aku gua bojone ayu Pak Kus. Kok ranyo. Kok ranyo. Ha aja ya. Iki sawerane 320.000. Napa diterima? Nggih. Pamutane napa? Nun. Pak Kus. Pamutane podang kuning. Podang kuning. Mungkin pun sentikan nih. Kalau nggih wonten titipan nih. Sering. Golek ke. Kok kaya arisan tuh titip titip. Titip titip ke. Iya. Kok kleru sing mau barang tok rokok. Kandel lek iki. Wah. Iya. Iki mesti go dalange. Drill kandel. Kandel iki titipan tenan iki. Iya. Sik. Nek buka alon-alon lek kleru angkane malah ra payu kok. Kandel wae kok. Ya, Pak. Waduh. Waduh. Apa kuwi? Wah, lah ya iki matur nuwun. Oh, lah kuwi. Apa, Pak? Pokoke ora kena nyebut iki ya. Heeh, ora sponsor wae. Ora ana sponsore. Lah nggih. Iki pokoke ben iso marekke ndasing mumet. Iki lho sponsore, iki lho. Endi? Le, iki lho. Iya, nek sandal lho iki, Pak. Oh, iya. Kuwi ra entuk disebutke mareke ning niku mareke Puyer. Oh, iya. Seleng. Wening aku mbok ditambani pirang-pirang ya ora mari lah pipil aku kok banget buah. Niki titipan nyuwun anu napa mau tembang kangen. Oh nggih. Niki wonten pira iki tak etung isik. Yo, ditung. Pinten? 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Oh, sak yuta. Nggih, disimpen sik, disimpen sik. Pokoke iki ngene lho Mbok Cange. Iki sing dititipke kaya ngene iki kanggo njagani nek awake dhewe mumet. Iki nek tawa nang pasar iso ditawake nang pasar sapi ki ono Bapak Ibu ingkang sakit menapa kemah monggo kula aturi tindak mriki. Sing boyoke pegel weteng blabak sikil ngethok iki kopokan ki ben ngadep prepet kon nang kondangan nunggu sekesuk metu sak lenteng demok ke yutuyun balake bathok prawan kemlokrak. Iki pakule ya. Bakule iki ya tidak mriki sampean kudu kan sampean bro sampean kada sentak oleh sini iki ora mari duite bali botol balekke nek ten Jakarta niki 50.000 teng mriki niki 5.000 mboten napa-napa kula teng mriki ora golek duit sing penting golek pas seduluran lah telek ning ngono rogo kudu diragati sebab sing dirogoi saben dina nek ora diragati iso dadi ragangan bakule iki ya iki 19
kuyar kowe. Niki kula bagekke napa nggih sinten? Bagekke kemawon. Bagekke? Nggih manut jenengan kok. Ya, ke bapak tak. Menteng aja wong mbah walu ya. Anu kuwi lho sing anu nek aku ya. Oh iya. Eh. Piro sindene? Sisi pa loro. Sindene papat, papat siji gek piyagane. Lah sing pinten? Piyagane 10. Loro. Telu. Wah, kaya wong ngenahi santunan. Kiceng telu sapa? Kula mawon. Dalane jalo, Pak. Eh? Lah kowe apa kowe? Lah aku iki tugase kuwi munganku. Nyanyi-nyanyi. Iki mengko tak dumeneh niki niku. Nah? Tak dumeneh. Dalange apa sing ngendang? Wah ampun lah biyen. Kleru pripun? Rekane yo tuku irek nguyek-nguyek lah ngadeg kabeh rambut. Oh, obat apa? Ngerti jembatan apa? Sap, ayo. Sap, sap apa? Arum bawaannya apa tabawa nih pak? Eh? Sapa, bapaknya bawa? Bawa apa dong? Sap, kuwi mau. Aku kaya mengapal ke TV ku neng omah no. Saben pengi nyawa ndang iki ora ngapusi. Ya ngapusi piye? Soale iki nek arep ngapusi aku wedi. Lah kek kancaku. Oh, kanca plek ya. Kanca. Yo. Yen memecang. Dua ngoyoker rek wani. Mengkero. Hati-hati Pak, aku nek jrok ngono lho. Iki leng kuwi jange-jange ngerti ora sale. Mergane? Ora nggo sandangi dai beras iki risi. Kompak ya kene yo. Iya, kompak kabeh. Kompak kok nganggo seragam. Lah iya to, padha. Monggo le nutuk yo bareng kompak iki diabane kendang. Apa tekne latihan yo? Nah iya no. Ora. Hah, ora. Tekne ditanggap nek ora yo. Lah nek ora yo ora nabuh kok yo. Nek ora yo gorting glundrung kaya ora. Lah nggih. Kembang wetan Pacitan. Pacitan. Ukrungku sapi teng. Nek ya ora apa-apa wong kok ora wurunga ya ning kono. Iya, nek dipangan. Pacitan. Hei. Wes pol. Ngublek ngublek kok penak lah sing obat kabeh iki kan gak mu. Eh. Iki kudu garpu sepeda. Kok nganggo gepok. Piteng gepok pite. Iya. Panas. Dan panas lengaleng capi gunung owe owe owe
tekek lorek. Tekek kok kenapa? Kudu kok. Ora usum. Kali ini ora nek abon-abone saiki. Ora nek nganggo tekek lorek ora. Alah. Wis tak omongke bola-bali kok ngeyel. Anak ku karep kaya ana ayune iki tatone kene iki tekek. Oh. Kok roh sampean kok roh? Oh, bapak ki nang ngomong. Nek seminggu radun tak ungake tekeke marep munggah. Anu tato kene iki ditato mawar. Nggih. Lah takon lha kuwi wite ndi nduk? Lah iki lha oyote, lha iki. Ayote lha iki. Oh iya. Ya ya. Kok ireng-ireng. Ana kayu nyong kok gedang kae kethek mlumpat galengan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Wah. Malah. Ben elek sing penting pinter golek utang. Ono-ono. Ngono kuwi lak mengku yo nane. Ayo tekek, kowe kudu tekek lho rek. Eko, yeah. Oke. Lah Eko lah kuwi eneng Eko. Ya. Nyuwun sewu nika namung gegujengan ke mawon ngene. Aku ki parikan ana sing becik ya dipethik nek sing ana sing kirana. Tergandeng, tergandeng, gandeng tekek wis familiar tergandeng. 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 Heeh. Ora. Lah oh sewu. Ora sing-sing. Sampeyan ki 20, 20. Rong puluh mah lah ngapa tergandeng kok rong puluh ya mangewu wis mah ora tergandeng iki contoh sing apik lho mbok cangkek dadi eh lah kuwi ya apik kuwi ora kuwi tundone iki kuwi soalé batinmu ora lairmu iki beda aku ya aku piye semene iki wis dong nek tergandeng muat tebu ki artine apa ki dong mana rasa tunggu kurang lah gak anak kursa kata ora bersyukur ana wong ora aku ora bersyukur lara diulungi kok kan bersyukur lah syukur apa punya lho kuwi apa gak mau 10 kok terbantu gak aku main 10 kok main ada kekidungan kok dinyang lagi aku iki wis ora sah gak apa perlu ne wis slap lara ngono slap boyoke lara sapa aku iki lho oh lah iya entah cilik kok boyoke lara nanti kaya aku alah enggak ya heh tergandeng tekek apa tergandeng niki iya ora usah tergandeng iki sing apik-apik wae lur ku ya apik tergandenge apik wong sanyar kok iki sing apik wae arem-arem gedhe dawa ora sah mendem rusak nekrom ayo ayo matur nuwun pangsutimin sing wis timbali kula riyen yo piyayi ne pancen disipi hei ora kenal miskin penak sing dadi mantu sampe tukang dilampune wes mesti paten manten kakung jajale nutup korden temanten putri wes nunggu ana ngabeh paling apot sing dadi mara tuwa eneng omah rara popo sedang aten anyar atine rada gelo timbangane gebrek banget ayo bono padha lunga sing lagi ewo cukup lungguh kaya paten jamu ora ngerti sing nguri padha kistro tamune sang kaya ogah kuwatir urung mateng apa para pamirsa
monggo niki budaya Jawa tilarane nenek moyang zaman kita samyang dulur-dulur iki bareng-bareng lestare ngapun meneh jare sing dadi iso matu jadul sing dicekel ya monggo setir ngalor ngidul wiwit esok sore nganti mondar mandir kuat boto watu kayu kadang kuat pasir pinter sing ngendang iki aku nek ngiringi waluyo ngene iki terus iso jebol iki gendangku tak leren ya dilarani sih sing ambekan ana sawer sawer sing ngendang di sawer mas ngendangi apa-apa wae iki men ra kesel tak mongi tak gendung-dung wis ora percaya cocok kowe omong walang kakek walange kadung tak gendung-dung walang kakek walange kadung tak gendung-dung wis kowe lambok kendang turun-turun ora kesel karo kowe tak gendung-dung meneng iso dibabit jadah apot meneng ngono lah sing dadi guru nyambut gawe piye nutuk nganti dinane sepi pak gendhingane pancen ora kena saru-saru guru kena dibuku iku kena dipiru tenan ah wes wi metu ampuh ya pak ipung ki ampuh ampuh kaya pil ngabuh ngungkuli pil iki mau ana pak alurah jadi negapnya toramatama karo dulur peti gopan santo ngono kuwi desa kene adatine kemari Pak Lurahe Pak Wakimin ka aja rajir nggih karo sapa wae gapyak nggih mau bengi nang ngendi kono ke jenenge nyanyo anu ora kene iki lapangan sunggingan sunggingan metu jedul tak kira ki arep yen ning tawang ana lintang opo terus loro pertemuan wah karo sing ora ding kemesraan wah pokoke jos lagune ini Pak Wakimin panjang jos lurah sing ajur-ajur pokoke bahasane tinata mentar cinoro mentar artine sane sane guru itu lembutan kena jinumput ujune apa Pak Mro jeling aker metu katon musukan mabur pantolan jagon roti Pak Wakimin ya ampun tenan artine ya kuwi mau wong sing ajur-ajur iki pokoke karo sapa wae iso wah lah nggih apa meneng ngono lak sing dadi nunggu pancen esok ra kudu anggawe lamu wong wis dipunjuk kono kene wong e wong ning jam 5 sore mumet muter golek kae ibu nganggo jilbab warna putih ibu sana muslim jare lak perlambang suci nek aurat yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggur disawan katon alam ayu ditambah beriman sopan santun monggo pasane mapan iso bedakno endi sing kalah karo sing arep ditambah pinter ngaji mojo nikono ibu cah abg nyandang nganggo komeng sak jeleme dhewe wis awake lemu nganggo cilik kaose bareng nyongkrok-nyongkrok persis bocah gawe-gawe apane sing apa-apa ya? Tangan mau coba oh iya sing mangkel ke iki anakku dewe karane nganggu jasa iki ngene ngapa? Aku nunggu geni kok meng mati wae bareng celonone bedah genine murup dewe ora tekese iki ndamu to ndamu sak kemenge nganti suwek terus urup ngoten iku. Ya ya ngoten niku lho definisine. Waduh aku definisi. Nek ngomong karo aku jodho. Lah sikil iku tak nondo. Akramane suku biasane ngono ning digawe mlaku-mlaku paling penak nganggo sandal utawa sepatu ra kuwatir ngidak beli utawa kesandungan
Teng iki kromone padaran biasane ngono ning cinggo ada panganan nek warek kenteng jledak kowe ra karuan nek dong kowe ngelih telo mentah mendi doyan tuh telo mentah dhuwur weteng dhuwur weteng dodo iki ngarep dodo kok mburi satu ngarep ngarep iya pak dodo iki hei dadane kono ya kowe wae nek ngono dadane kono lah iki nak ya dodo iki iki nak ya dodo kono ora ngono dodo iki iki dudu iku nek iku dudu dodo iki lah melek kok melek perongkolan rapnak wici mijiran banget dodo aduh telek telek dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit dipakeri balung ayo dijogo supaya napas elando nek nganti loro angel ditulung nah bener tangan iki krone asto cacahe lere bawane padha beda nek sing tengen nggo ngemplok sego iki nek sing kiwa nggo ngopo-ngopo kena ya liane lambe iki kromone lesan biasanya mesti kabeh omong-omongan. Nek aja seneng dinggo rasa nek wonge krungu dadi gegeran. Nggih aja. Irung iki kramane grana. Bolongane loro, ambane padha. Nek kadang bisa irung nimbulke perkara. Lah, nek dinggo bojone. Aduh. Disalah gunakan. Lah ya apa kon praktekke. Ora kena kaya ngono kuwi. Sing penting nek kabeh wis do ngerti kaya ngono kuwi. Orang larang do wong wedok aksi ning tulung ayo dulur sing ati-ati. Kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer iki. Endi? Endi iki? Oh. Ora pamer. Ora pamer melek mah. Angger sing muni uduk berat wis dong. Lah iya dong wae kok. Abot iki mponee ngateke ya sing jenenge gegendingan kuwi yo kuwi sing ati-ati soalnya jaman saiki kuwi sing padha nakal mulane diragati wong tuwa nganti entek pirang-pirang nyatane ana tetembangan kaya ngene iki. Oh nggih. Nek saiki pancene jaman ngetren pamite kuliah jebol mau mlebu losmen. Waduh. Wah. Budal esuk mulia ajek kewengen bar kancane do ujian ora to dheweke bayen. Wah. Wis. Wis diragati ngoyo-ngoyo, entek-entekane malah ora nggawa ijazah ning malah gendong biji. Iya aja. Gawe ragate koyo ngono kuwi. Nadyan. Wis, Pak. Wae urung lho. Urung isih liyane. Wis 100 kuwi. Tergandeng pokoke. Tergandeng iki gandengane waru doyong kok. Wis lewat. Tergandengmu atebu ora saeng aeng dilarang ibu. Cocok. Sing apik ngono lho. Nah, sa bagus. Bagus. Jempolnya bengkok kaya aku kuwi. Iya anggere lulusan bakul pitik iki. Aku mung padhake lulusan bakul pitik. Ora aku kok, aku mbiyen iki guru lulusan bakul pitik dari bojoku tak ajari. Kowe nek tuku pitik jengking nosek duleken dalane ndro. Nek anget kuwi berarti waras ning anggere anyep kuwi lara. Lah bojoku tenan nang pasar, "Yu, kene tak tukune jagomu." Jagone mone kruk-kruk bareng jengkinge bojoku dulek. Kayak kelengkong. Kelengkong piye? Maksudku ki minta kon nganggo pucuk driji lah kok driji papat dibabeh. Memodar jagone. Waduh.
jamane jaman saiki banyak. Wah, padon. Usak lengan ngene yo ora tu. Natian. Natian wato. Ora soleh kuman kang. Banyu banyu
nyopet nyandi mbak? Guru ngebahagia sikit lho bapak. Eki panggungnya gugrak. Lho eki ya disewa kabeh ya tak idak kabeh. Oh lah. Nenek ngono pojok kono nge pojok. Ngkong. Nge mantur sembah nuwun pun pinangkani. Cien, iki wau capeng gunung. Udang anu capeng gunung saking Bopo Sutimen. Terus iki pamundutan sing seko Pak Kus. Pak Kus iya. Arek kleru Pak Bebek. Wani Pak Bebek. Maca tulisan bebek goreng reflek Pak Bebek Kus goreng. Maksudmu kayak Pak Bebek Kus goreng. Sekarang kebalik aja ngapura belum no monggo walah wis apale wah piyayi kene iki piyayi budaya lah budaya bukane ing sastra entuk ing budaya nggih gone seni gunung kidul wis to sinden penyanyi sinden kapan penyanyi kata wah kok ngiyok dapuran pring nyu metu wah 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 banget jelas kau ngisor nih. Melek tuh gini melaku nih orang itu atuhnya tuh nih suang saking oke. Saking oke ya pak. Jatil bang. Jatil Yono. Telung ngewu grup. Telung ngewu. Mulanya aku harap gawe jatil urasi do soalnya urauman demit entek. Demit entek pak. Saking oke telung ngewu. Ini grup jatil kabeh loh. Ayo. Ya. Nadian Nadian wujud emong peksi manuk mbak rupanya meng manuk manuk walaupun hanya burung ya kira dari sana ini jual bawah ini manuk wis ana lan nikah tresna. Iya, sa memberikan. Manukmu, Mbah? Nang omah. Nang omah. Tak kurungi ora iso nglubuk-nglubuk. Eh, lah sene tan omah okeh niko. Ora kok dodol kabeh wulune. Oh. Pergo tak dulang orang-orang malah nguling. Wah. Lah teneh brindil wis melonor. Alus manis nang sa make arus manis nang semake manuke alus legi nyenengke poto rasake lonor kok iso ngrasake manuke lha jarene iki mau manis oh la yo arum alus to alus manis la yo alus tur legi legi andiane kok lha apa kesuntaan wedang ora wih jengkelit nih gue setrup nih nih manukmu halus ora pak wes sini ngomong brikele juan durakupen ini bentuknya gak sekarang berkuku kodanan terus lagi gue gulung nih belas raneng wulune bendrol bendrol kayak tak pake yang bendrol kayak melonor nih anggungnya ora terkuku kuk ora kur karek jirat jurup bisa ngomong-ngomong lasa winggan kula lana ngepe lemu nganggu gula iya lemu nganggu apa hidup ya hidup apa lah mbok mumbian ku rekanu ya harap maca kono ingat harap nganggu hidup ini masang bulu mata ku walu ku dipasang ku abeh ditumpuk kaya kelilipan kelut kene kok kualek le masange mengkurep nek gone wonge wong ngidaki pacitan tok karepe ayu gek cedhaki pasangan ku brodol brul nyemplung nang gelase dayoh agar dombe apa ki aku kok kelelekan hidup iki gek bojo kaya niku hidup kula pak gek sesuk manglim nganggo lim G Alteco lim G mencak lim G udah pernah di mata gulai si bodang jana
aku sewengi ora turu mau bengi. Apa? Masangi mote iki lho kon klambi suruh. Ya ben kemampian to. Mungkin ngopo ora turu iki, Bu? Iki lho masangi iki Pak, nggo sesuk esuk ning sunggingan, mengking perentul. Apane sing teng perentul? Iki lho klambine. Wo, mongko kaya akuarium yo. Kok kaya akuarium to? Nah, akuarium kan jero ana iwak. Iki aneh ora. Nyandeng bisa dadi kaya apa kaya putune impung sing ngendang kae. Enggak putune piye? Sejuan umur 3 tahun wis ora. I love you, Mbak. Aku kandang diwarai bahasa Inggris. I love you. Asu. Aku weh malu yo. Asu. I love you. I love you. Sekarang yo karepe iki I love you ngono lho. Ning ilate iki mbuh karan cah cilik iki ngopo-ngopo luwes ta? Nggih. Lah mbok udo munggah meja juga mbokne iki ala anakku ala anakku. Coba Elisa iki udo. Langsung nang pakem mus. Wah. Amba. Yo yo esok bengi pai iki. Lalu yo. Esok awaning no wis geluyuran. Geluyuran anggone isi kasayang mobeng mobeng. Oh,
Nggih, niki mbeng iki ya ada anu, Mbah. Enten apa niku? Apa saking rencang-rencang Mazda Group. Oh, Mazda. Nggih, napa jual kaos. Oh, ada. Bagi apa sing apa jenenge kepengin tumbas kaos Mazda niki enten mriki niki. Nggih. Iki mung murah mawon kok regane sing pendek niku 75.000. Nggih, sing dawa 80. Nggih. Kula umumne. Nggih, umumke. Bapak Ibu, adik Mas Doemon kura ora iklan. Nek jane niki Mas Da ora dodol kaos. Niki do ajeng ditungke gratis. Nek gandeng. Heh, sik to, nek to. Gandeng terbatas. Ku nek ditungke gratis ndak do rebutan malah suwek. Kula didol mawon men urut len do tuku men aman ora suwek. Ini contohnya gue, ini contohnya. Kasipun nyeten benten kalian kaos lampu ya, Bapak Ibu ya. Angon dah nek katawang ini. Niki Mazda, niki. Mazda. Kayaknya terjamin pokoknya tidak mudah sobek asal tidak dieneng-eneng. Monggo ini. Kantel ora gampang klebon angin, murah regane sing pendek piro? Nah, ngeten niki. Kuwi kuwi anu kuwi anu nemen kuwi di anu. Plekat lho, plekat. Nah. Canrol Mazda Yusuf. Gambare Ki Yusuf. Nah, ini Mazda Yusuf. Apakah arti Mazda Yusuf? Sesuk takon Omega. Sin. Waduh. Oh, Mazda itu Mas Jalang Yusuf. Nah, inilah untuk penggemar-penggemar dan Yusuf mencintai budaya wayang, monggo sing ngersake pendek dan panjang harganya beda. Tentu saja murah yang pendek. Nah, niki bonus lho, Pak. Tuku kaos bonus wayang. Iki entuk Semar karo Bathara Guru. Ya oh, karo. Nduk, gambar. Tuku kaos siji entuk gambar wayang hadiahe bungkus adalah plastik. Nah, gitu. Itu bonus itu. Sinten ingkang ngersakaken mangke berhubungan kalian kadang-kadang Mas Da wonten ing mriki wonten sing kidul menika supados salah. Monggo cekat kancane cekat sedulure ponakne genep awit menika namung terbatas. Kanti menika monggo menawi wonten ing Jakarta menika Kang Salatus menawi wonten mriki langsung 75. Nggih, 75. Anjlok sak kemenge. Nomere wonten mboten nomor admine. Nomor admine niku hubungi nomere Mas Goplen. Mas Goplen. Nomor pira nomere? 08 13 11 55 96 45. Pun catet kemon iki ngersakken mangke mangke saged. Ya. Notifikasi. Nggih, notifikasi monggo supados mangke saged sambetan kalian Mazda. Mas Gopleng Yusuf. Oh iya. Mas Gopleng. Kendir, Gopleng kendir. Gopleng kendir. Kendir para. Lesmana Mandraguna. Nggih, niki wau sampun kula aturaken, sing ngersakaken mengko nek sing anu Mas sampean medhun sapa sing ngersake ya, soalé nek sing munggah kene mbokne piye. Wong mudhun mboten apa-apa, sing penting ora kusui. Monggo, nggih. Iki ngenten WhatsApp. Napa niku? WhatsApp. Saking Sugeng Dalu Mas Yusuf mangke badhe nyuwun sekar loro brontok saking Mas Bodong di Korea Selatan saweranipun 500.000. Nggih. Transfer ya. Nggih. Oh, salam kagem Mas Jatil Jadel di Korea sing nembe nyambut damel shift malam. Nggih. Semangat terus Mas Jadel, matur sembah nuwun ya. Terus iki dipinangkani riyen wau sing tembang kangen wau. Monggo. Oke. Sapa sing nembangke? Tembang kangen iki wau niki nggih pamundutan saking Hong Kong. Oh. Bu Supriyatun. Oh, ya. Kalian iki ancen anten sik nganceng rencang ngancani mboten sindane panjenengan napa kula piyambak kalih mbok de Lia kok de iki endi sing nom-nom biasane moja mboten nenten sing nom niki niku iki yo nom ngono wong nek yo durung buntel pelok ngono kok monggo buntel pelok rene iki sik iki sik urung anu banget monggo oke nom-nom kalih Butia ya iki di anu mboten di bawani. Ya. Dere mawon dibawani mawon. Ya. Monggo Butia tadi cekap saking paling ya. Nggih. Heeh, engko liyane dipinangkani nek gara-gara. Ya. Ora ono. Maju. Oh.
iki lho sinden-sinden kaya manuk neng pasar. Lah piye? Aduh dikurungi. Adem, Mas. Adem. Adem malah ora kangen. Iki butia arep ledekan. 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 Ya ora. Lah, iki lendang. Oh, nek nek ledekan biasane nggo niku. Lah. Iya. Sampur. Yang keng bokor kanca utuh bokongnya kancane bokore bokor kencanane kok tadi ketularan aku kanca nane walu yo, walu yo. Pens berat nggak ya saja. Isi neto ngata iki wau napa niku meh ora limbukan dadane golek wayang limbuk sang walandu kok buyake sebulan nang isor dhewe lha yo ketindian durusa sono niku jundek amah karang wayang iki lambang kerukunan lha nggih lha wong Janaka wis gelem turu karo limbuk to lha nggih ora mandang fisik ayo nek sensake iki baran teman karo Durna le turu yo sak kono Sri Kandri iki turu karo jambu mangli iki yo wis ayem-ayem wae. Ayem wae wis ora bakalan dadi kasus. Nek iki kompendane ketut nek iki. Ketok nek iki. Kompak. Iki kok sing anyep yoga-yoga. Heh, dasare wis ngono kuwi. Iki do bandangan ngoten lho masalah niku. Yo dilanjut. Sandang kelawan pangan Bye.
Wes sing nyawer apa puyer mau nggih. Nggih. Pamundutane saking pundi wau? Puyer 19. Oh, saking 19. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Mbah Pal. Dalem. Mbak. Dalem. Niki gandeng wektune pun jam pira ya iki ya? Jam 12:15. Nggih. Yeah. Niki kula tak neruske kelampan sik. Monggo namung kula nderek ndedonga mugi-mugi yaipun Bapak Sdimen anggenipun hamangku gati kali sing sami kala siyat maja temanten sarimit dados keluarga ing saestu bagya mulya keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dongake juga Pak Lurah ngomong masyarakat iso lulus lan sempulur tansah ditresnani dening kawulane. Amin. Amin. Nggih. Monggo pun lajengaken matur sembah nuwun ya. Ayo nduk neruske lakon dhisik ya. Sak durunge neruske lakon ayo. Ndutuk marang resaning Gusti ngucapake asta kekalih ya. Kirim Al-Fatihah kanggo almarhum Kanjeng Sunan Kalijaga karo para pepundhen-pepundhen dalang sing wis ndisiki sowan marang resaning Gusti ya. Khususane larohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae larohi para pepundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Matur sembah nuwun Nduk. Iya. Ayo neruske lakon dhisik Nduk. Iya, ayo Mak tak drake. Sorote pandam sumulo amadangi. Sroning pasarean ngenane wadana remu-remu sang Brahmana gung. Kabyar saning roji ente si panunggal patenono panunggal apa dosani angungkuli mring sasama waluyo aja di ndak kualat lah iya bener kandamu